Loh kali ini info kali ini nongkrong karo Mon ke Moli ya. Oke. Sing lagi santai nunggu kopi mateng atau mal. Hari ini ngopi mal naik to ora nang kono to. Ini kopi mateng karo santai sampai Moli. Sambil kemarin kan ada yang bilang, "Mas kok suwe enggak ngonten karo Moli?" Kue kok orang ngonten sama Monke Moli, kenapa Monke Moli di mana? Lah ini ada. Sekarang kan udah gede ya, jadi dulu pas kecil lucu, umut-imut ya unyu-unyu. Kene munggah mal, kene mal, munggah. Sekarang udah gede, udah apa jenenge? Moli udah gede, udah dewasa ya mal ya, udah birahi. Jadi nek dijak ngonten iki kemarin masih lucu, sekarang ya jadi lucu sih. Tapi apa ya? Jahil selot gede selot jahil kae ngono kae. Baradus itu bar mandi malah diacak-acak rambutnya barusan atau tadi sebelum kamera on niki udah diacak-acak karo Moli. Ini tiba to syukur kae. Enggak. Jadi kan banyak atau request yang Mas ojo kutut terus sampean banyak burung perkutut terus ngevlog seharian itu teman-teman pada suka. Lah ini tak sepil ke juga toh. Vlog harian sing karo santai ngrungokke kutut karo Monke Moli. Kan ning jaba ya do muni kutute, ada do muni ya. Mal munggah mal. Ya munggah. Ngrungokke burung perkutut sing do bunyi ya kae nang kono kae ya. Akeh kututku sing rungokne tak tokke kae nang kono. Kae karo pakan-pakan masterpiece ya. Karo ning jaba juga ada banyak burung perkutute. Nah, tak cepilke sing ning jaba, sing do muni sing ning jaba ya. Akeh. Sing ning jaba gek tak jemur iki besok wong apa jenenge? Ki latihan gak do muni to ning jaba. Ketok gak. Ya. Do ning jaba do muni, lha Moli iki malah piye iki malah. Anteng ya mal, anteng ya. Anteng kene wae lho. Ya Moli arek ngombe ya. Arek minum itu Moli, wis minum kono. Oleh kono. Nah, minum air. Nek wis rene. Ya lumbung kita esuk mau muni terus ya. Perkutut lumbung. Ene wae Moli. Jadi ngono lho, karo nonton petani-petani do nyangkul. Lho, rambutnya diasik-asik Moli kae. Kayak piye iki mal? Rambutnya. Naik, munggah. Munggah naik. Naik. Wah, iki sikile reget ngacak-acak rambut sisan. Moli iki. Lah iya kowe kuwi. Kowe. Jadi kan banyak pecinta selain ternyata seneng konten vlog keseharian itu kon ngevlog. Ya iki wis tak vlog. Hariane kon ngevlog Mas, oke. Nah, vlog kalau bisa Monke Moli diajak lagi ngevlog, oke. Udah langsung ready, langsung tak turutin, toh. Oke. Langsung tak turutin. Nah, iki konten karo Moli saiki. Ning aja lali di like ya, di liga-liga, di jempol atau rambutnya diacak-acaki ngasihane. Karo Moli iki piye ceritane mal? Wis anteng kono wae ta mal? Wis duduk anteng. Aja mal. Irunge gawane dipitesi wae karo Moli. Wis nek wis anteng ngono kae. Kayak karo ngrungokke kutut-kutut kudu muni. Lho mal, ke brengose dijabuti mal, ki mal. Brengose jabuti mal. Kayak kutut silver. Silverku karo cemaniku do muni ning kono kae. Ya sing ngono kuwi tak keseruan karo Moli sesuk Minggu ya, acara Minggu. Acara gantang bareng komunitas PLM Borobudur.
sesuk gantang bareng. Ki ana silver, ana cemani, ana lokal. Sesuk digantang bareng to. Karo diusak asik rambutku kae. Kayak piye ceritane iki lho. Rambutnya diusak asik iki lho. Iki dikupaki apa ki karo mol iki? Direketi wae kok. Jadi vlog ini hari ini udah ngevlog sama Molly, vlog yang kedua ini ya. Yang tadi tak upload di channel saya, satunya yang Agung Nur Saladin, nanti ini tak upload ning Agung Nur Saladin 2. Jadi semuanya ben roto atau karena channelnya saya banyak. Atau jadi barengan karo Molly karo gila. HP ini tumplek ke. Barengan karo Molly. HP ini malah temumplek terus iki ya. Ben kabeh roto teman-teman, atau lho. Karo Molly sing lagi metani. Diapake to mal ngregeti apa metani kowe iki mol lho. Sikile bar mudhun-mudhun lemah munggah nang rambut. Aja mol. Aduh. Lho etok-etok metani iki lho. Dadi engko vlog-vlog kesairan ngene iki langsung upload ya. Langsung diupload. Barusan bangun tidur, mandi. Bar mandi langsung ngonten sama Molly gini iki. Karena banyak permintaan sing pengen delok Molly, pertumbuhan Molly piye wingi pas cilik, pas kecil diajak ngonten terus, sekarang udah gede ngene gitu. Jarang diajak ngonten atau aja malah. Lagi wis gede. Berarti petani Romoli kae. Moli. Petani. Di petani apa ngusak apa berantakin rambut iki ceritane. Lho selain burung perkutut aku ya seneng hewan-hewan ya. Kemarin itu ada berang-berang ya. Berang-berang momo sayange enggak ada di sawah itu keracunan. Apa jenenge? Obat sawah ya. Padahal wis pinter iku aku angger naik motor ke sana ke sini itu ngetutke terus momo iku. Naik motor pergi kemana ngetutke umbaran, semua umbaran. Jane iki ya umbaran, Molly itu diumbar gak apa-apa tapi kendalanya Molly kan naik-naik gendeng gitu, naik-naik genting gitu. Ora penak karo tangga-tangga nek melorot-melorot ke gendeng gitu. Jadi harian tetap di rantai ya. Tapi terjaga dengan baik, makanan ya dilupakani, tetap terjaga dengan baik dan banyak kanca-kanca tangga-tangga anak kecil iki sing seneng. Apet selesai kowe nang anu wae. Ning sirah ya. Gede kowe kok ya munggah-munggah kono. Lho. Munggah nek munggah-munggah. Petani dhuwur. Kewan ora sopan ya karo sing duwe wae wani ngidak-idak sirah ya kowe Molly kowe. Entah. Kewan yang rasopan kowe mal. Karo sing duwe tidak-tidak. Diapa kita mal. Tutupi manuke ndak ketok kamera lho. Manuke tutupi ngene. Malah dibuka, tutupi manuke tutupi ndak ketok kamera. Tutupi. Munggah-munggah naik. Lho kepiye kayak iki ceritane lho. Jadi saya harian berarti sekarang ngonten-ngonten vlog pendek karo Molly enggak apa-apa ya.
karena banyak permintaan juga dari di kolom komentar iku oke sing komen Mas saiki moli karo perkutut jak syuting terus toh Mas ngono, bukan lomba terus ataupun burung perkutut terus. Jadi teman-teman ya juga ternyata terhibur dengan adanya konten vlog harian sama Monke Moli itu terhibur gitu loh. Nah, jadi ngono kuwi lho. Jadi keseharian karo Moli sing lagi santai nang gone video-video ngene iki dijak syuting ngono ki lho. Jadi juga santai. Moga Pak Bah. Lagi ngevlog karo Moli yo. No koncone teko barang no. Kanca perkutut Pak Bah. Prai no Pak Bah. Prai. Anteng mol, anteng. Oh. Wau dalu tak kira mriki ya mumbunge rame mumbunge. Malah dengar TV, lihat mah tuh tulis ngelir jam 2:30 wis 2:30.